Sopo ki sing ngorak ngarek terong lalapanku? Gak tinggal 3 dina wis morak marek kabeh ki lho. Tak titeni wae sapa sing maling terongku ki. Tak pantaune wis ka omah. Delengono kowe. So njipuk terong lalapanku ki lho. Awas e. Delokane sik tak pantau sapa sing maling terongku ki. Asem tenan kok. Dienggo mangan kok malah dientekki kabeh rak diturai. Mbak Titin, piye Mbak? Kayak delok Mbak Ida kae. Kayak CCTV keliling. Aduh, mau terima terong we dipantau kayak Mas Antam wae, Mbak. Padahal ki lho, sing dijipuk namung sak lalapan tok. Apa kae? Ngomong apa wae wong loro? Kowe ngrasani aku to? Kalau terongku lang kabeh. Lah terongmu kuwi lek nandur to cedhak omahmu kuwi sapa Mbak Ida? Oh alah, sing saben dina nek ketemu kuwi mesem-mesem kuwi. Cedhak omahku dhewe. Tonggoku berarti. Wingi ki lho Mbak, aku weruh tanggamu nggawa kresek. Isine ta dawa-dawa. Kebak. Iya, Mbak. Isuk-isuk mambune sak gang iki sambel terong kabeh. Loh, lah kok ora ngomong? Lah wong tak kira ki sampean wis ikhlas Mbak Ida. Terongmu pindah alamat kuwi, Mbak. Sesuk nek aku nandur, mek tak pasang pagar listrik bendo kesetrum kabeh sing jipuk terongku. Ngerti apa ora? Sing ilang ki teronge, sing entuk reputasi elek ki awake dhewe, Mbak. Iya, Mbak.